mau dikai duit pae dienggo blonjore iko. Barang-barang ning mburi wae iki nggo masak sesuk. Leto, trike buene marung sik. Alah, gue iki ngopo lagi penak-penak nonton TV karo BS, malah dikontekke nang warung. Wis tak pergi sik weh. Ayo ndang, Bu. Ya sik le. Ngopo kok suwe metu, Bu? Lagi ngelet sego lho to, ya Allah. Kini warung ngendi? Biasane. Yo. Cup. Wah, betul nih kok ngerem dadak. Enek koncoku, Bu. Sapa? Ucup. Kayak meneh dicup. Ane ndi to? Wis ayo le, iki warungnya selak tutup barang lho. Oh ya wis ya. Oh, to hati-hati. Oke. Siapa tak Bu? Yo iki lho wis. Ya Bu, wis tekan. Ya le suwun. Kira selingkuh meneh. Alah, film sing tak tonton mau sentek, tak tinggal turu sik weh. Kok iki bahas WA. Seli dolan HP wae. Atur wae. Apa nek sing set? Wah. Aku jadian ro ucup kok ya. Wah dolan. Tak payah Pak mbok sik wae. Wah, jam mini. Tak rasa pamit bae. Langsung bae. Mana dhewe? Apa to? Wong kene nek Pak Ibu mbok pamitan sik ngono lho. Kak ngopo? Iki jam piro ya mene dolan nih. Wong sesuk ya sekolah lho. Sik. Kak. Besok bu anakmu kan? Ya anakmu barang to. Asal ngomong kita. Iki mesti ucup wis nenggoni, ndak tak mau dialang-alang Pak Bude. Santai. Iki ketok sing omahmu cedhak perumahan kuwi to? Heeh. Lah iki sapa? Kanca aku sekolah luar kota. Aku njaluk nomor WA-mu no. Kowe iki sapa? Kok ganteng to? Ih najis banget. Ya ndang aku gak nomor WA-mu. Gamen, ngopo to ki? WA. Sik wae. Ndang aku gak nomor WA-mu. Wegah kowe iki sapa? Kowe lagi kenal iki. Ya wis aku tak njaluk IG-mu wae. Ya wis ya wis. Yo, kowe bae sing ndelok IG-mu. Oke. Kontekin aku. Yo wis. Makasih ya. Wah, itu ya ndi lah teman-teman kowe. Kok tak video weh. Lagi tapi kok
Gosek ini. Yo, Itu baru ngedio sampe meni. aku ketemu itu anak ini. Ora mungkin. Tenang. Ning kene wis tanah jarang. Lah percaya tuh. Ora percaya di foto iki. Tak duwe. Oke duwe. Duwe lah. Yo, Kuwi iki ne dudu foto. loh. Pentingnya nek foto. Ki mudeng ra. Nek iki wis dijang. Mosok. Lah, kowe ora percaya? Tak. Delokan story gini. Oke tuh. Wah. Asem. Oh, oi. Makane, kowe kan aja terlalu kangen lho. Wis Iya. kok telat. Karena baris sih. Nah, dhewe sih Oke no, Cuk. dibuka. Oh, sorry ya, Cuk. Piye, rasane enak to? Enak itu. Kandhani yo. Ini tuh yo, wis finish ini ramen berkasku. Kowe yang meneh isih dolan, sepura aku sekolah. Kowe iki sapa? Aku iki tanggamu. Tanggoku sapa? Kowe anake Tejo to. Oh, kok kowe mudeng? Aku iki tanggamu. Apa iya? Kowe ngombe apa kowe? Banyu putih, Ra mungkin, iki sapa? kancaku. Tandane wong tuamu kowe doan. Tuh, dibel iki lho tuh. Kenapa tuh enggak aku? Angkatan C iki lho dibel wong tuamu ya. Angkatan C. Jam piro tuh? Jam 12 lho. Mas Tejo. Anakmu kan lho. Kayak ngombe-ngombe karo kancane kok. Bu, demo kayak dolan karo kancane to, Bu. Heeh. Kayak tilik ono sik lho. Doane ngarep omahku. Yo, coba drisik yo. Lho, beli anakku kan ora mulih-mulih kok. Ini basare demo anakmu karo anakku. Ini kok niku. Oh, yo Mas, ayo Mas dili Mas. Ayo Mas, sik Mas tak parkir sik Mas. Oh, Mas. Aduh, saya sing kok. Kak, ndi Mas? Lah niki Mas, anakmu lakuane. Pak, cupu Jul. Hari ini Mbak Sari mau kowe iki ora aneh-aneh. Ora iki, Pak. Iki lho. Lho an jarene ora aneh-aneh piye? Iki pilih jujur apa tak bojoke cah loro? Oh Pak, aku mau kalau itu mau boleh foto. Kowe iki sing wae kowe iki yo. Hari ini mau dolan. Aneh-aneh wae. Jangan Piye to? Bu iki kerja nggak duit mulai bengi barang ngapa? Ajarane sapa ngono iki? Ibu, kandhane iki Bu, ucup iki Bu. Kowe ora mesake Pak Bomu to le? Tak lupa. Kowe iki barang kowe iki yo di sekolah. Ngerti ra iki? Ayo, kita sekolah barang kok koyo ngene iki. Mulai. Berang yo. Yo Pak mesene ndi lho? Terus Ibu, nek ibu ono, di sekolah. Rasa lelean. montor lunas deh. Wes dolan ndi? Lagi sapa? Kancaku sing tau luar negeri. Ini mulai suara tapi